Yo kita siapa dia? Mbak Ros sing paling aku terterop gengku ya ikari sita iki. Padang surya nanging petang nang mripatku sinare rembulan nambahi susah atiku tresno sing tak jaga amung kanggo siramu nanging nyatane aku pusing. Yo artis kita dari Tambung Gunung sing 2026 arep duwe Bapak Sugeng kowe ngapusi aku tega tenang kowe nglarani aku wes cukup samene cerita hatiku aku pamit lilano Mas Kike Bapak RT yo Bapak Bambang Tresno
namung ngoten.